Iya banget sih. Ada ya. Kok sik ah? Kene. Aku ora rai kok kudu guyu. Apa? Ya ngono tampil ning tengah. Kene gobloke. Ono ta. Iki dudu tomat. Apa? Brengos modern kok. Kowe kudu guyu iki. Yo. Lah iya. Kenapa ya? Kenapa? Kenapa? Ayo. Kurang ajar. Ayo. Senang mereka kancang. Hei, kenapa gue? Kenapa? Raine elek. Dua. Ini berjuang tau bekolas. Bekolas. Ayo. Tukang las. Ini elek aku bareng. Aku juga bekolas. Apa? Apa? Entap oli. Buyut loh kayak. Badek, Kene. badek tolong sasi sama ombak. Ketoprak atau prayer ya? Buat goblok kok. Lagi prejer. Aja bacot aja kok. Kene. Bacot yang gue merah putih terus ya. Udah lah. Sijo ora. Sijo. Lah nyanyangan. Udah. Panasane tabu iki lho. Rene. Wes napa? Ora apa-apa. Ora apa-apa. Ngapa iki lho? Iki lho. Aja. Aku nang ngene iki. Apa mulai aku? Mulai aku. Pure lo. Ketoprak kurian. Sambur. Lho iki nganggur. Sekali. Itu loh ponakan. Piye
soy. Oi, thôi ra mà đi. Ui ơi. Con nó bụi ơi. Con nó lho. Ui soy, sing idul lho. Tenang, dia dulu ya. Ini tenang. Itu kena. Ya Allah, aku betul. Lu apa? Lupa apa? Lupa. Mandi pula. Aku punya ini.
Oh, ya bolanya. Awak dhewe sak Tangane. sak tangane. Tak sikile. Sikile. Cek. Ora. Tahu kowe. Aku. Petak. Ora. Rapi kowe. Aku babi. Napa? Wedhus. Oke. Wah. Aku jijik. Aku benci. Afifah, Afifah. Kan aku butuh Afifah. Orang. Lihat sekali ya. Hei, kowe sebagai apa? Aku Kowe sebagai Afifah. Afifah. Yo. Dapat penyanyi ngono. Bener kowe. Iku sinetron. Kenapa? Indosiar. Kowe sebagai Afifah. judulnya. Ngono Yanto. Kalau ngono lah. Yo. Ini kenapa? Salto. Ora rasa nyanyi Salto baru salto ke salto. Salto. Jubek satu. Kekira diteko. Kekira diteko. Kekira diteko. Salto gede. Teko. Salto gede. Teko. Yang kumon musuh. Salto gede. Ngomong terus salto lu kapan? Salto lu kapan? Apa? Apa? Sehat. Iki sadarku. Yo. Sadarku. Yo. Regone larang. Lagi nih. Larang. Larang. Aja mungkin raya, Jong. Lah yo iki larang regone. Kowe iki lho jangan rendah. Aja. Aja rendah. Ngene lho. Ayo biru. Kenapa? Aja ning. Ya ben. Ada lelek. No. Pasporte. So. Balik dari salto. Balik ini. Kekira diteko. Patut. Ayo kekira. Sampai mau juga kira diteko kan lho. Sikile ngatut to. Umur apa kan? Berapa ya? Orang kena. Malah mau salto lu, salto lu. Orang kena. Orang kena itu. Salto. Ayo kekira kok. Salto malah. Salto malah. Iku malah bantah lu. Bantah lu, Bro. Bantah terus. Salto. Kenapa kowe salto tak engkol? Engkol apa? Jurus saya masih tinggi.
Juret. Betul coba ya. Oi, coba caci lagi sore gua. Kan belum ceklek udah kanan kiri bos tinggal ke tengah gua. Apa sih kamu? Onku, loncat jauh belakang. Orang tegas kalah karena orang. Boleh papan yang jebar. Kau bukti deh. Wah, bang sahabat kamu jangan mana. Maju oke. Setan. Oi, Hatimu juga bang. Aja Melayu, balik. Saya teko. Nggih. Apa sing mbok arepke? Sing tak karepe kowe kudu mati ana tanganku. Nggih. Kowe kudu mati ana tanganku. Ora gampang. Ora gampang. Yen to kowe wae satrio. Bukti mamane. Kowe apa sebab kemundeng mawon kene? Joget to lak kendangi. Setan gas mati. Orang nak jamal lumrah wong mati sopan. Sing mok karno. Saun. Saun. Jadi kowe iso mari kau stang. Tangan saya papan ki. Tutu mang kowe. Aku bakal mari kau. Ganti wong meneh. Piye jawab kowe? Sing tak karepake kowe manungkul karo aku. Apa mati ana papan kene, ha? Aku manungkul. Paribasan aku wis kalah jumlahe papan kene nanging aku bakal mundur. Rong jangka paribasan. Atas sih kau. Oh, ora sah lanyo-lanyo pangucapmu. Beleng siramu ning pengarepanku. Yen kowe watehe prajurit kang lindunge, kang pinunjul, ayo tanding lawan aku. Aku dhewe sing bakal mundurke kowe sak lorone. Oh, setan ya. Wah,